Napa? Napa Mas? Ngersake napa bioncange? Ayo. Napa? Niki sing gayeng. Sing gayeng? Nggih. Napa nduk niken sing gayeng sing lagu kekinian supaya wargane musike ya ning lho Nduk, musike enten. Ayo. Niki damel gamelan mawon. Gamelan. Nggih. Katresnan sejati. Apa? Oh, isyarat. Tresno Kang sejati kuwi. Masa tresno disakseni. Oh ya. Oh nggih, dicampur mawon nggih. Oh anu bareng-bareng nggih. Mawon. Ya sawung galing. Iya. Ayo dicampur. Ayo Mas Tato, dicampur Mas Tato, ayo. Gamelan ready? Oke. Nggih, monggo. Sing bunang melek. Oke, yo. Sawung galing. Ayo. Yuk. Ayo Mas Alfian. Kita duet. Wah, duet Alfian nih. Ayo. Yan, duet Yan. Moga-moga bojone delok ya Yan. Delok ayo Ben. Yo, tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wong. lanjut Mas Blodor, ayo. Ati kang landang asmara Gusti kula paringa usada. Rambulan Niken duet karo Mas Blodor, ayo. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi. Ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Rembulan ning wayah wengi nampa ika sing ati iki
Matur nuwun. Matur nuwun. Wis duet karo Mas Terima kasih. Glondor. Ayo. Terima kasih Pak Degaring. Nggih. Anu Mbok Limbo. Pripun? Ki mau yung cangik jebulane ya ngapalke suwukane. Wes saestu. Jadi selama ini ternyata yung cangik iki nang omah ki mirengke suwukane. Lulu nena karo ngabani tadi. Ah nggih. Di sana ya mung kuwi. Nggih, sampun katur, matur nuwun. Ayo Pak nggon seneng-seneng di anu nggon gara-gara sing Nggih, Berjakati. nggih, monggo. Kula dereke.